Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sifatun nafsi alhamidah. Sifat-sifat nafsu yang terpuji. Satu, as-sahawah. As-sahawah niku secara Jawa wae luman. Luman. Kalau bapak wong nafsune nggih sifat lumen kentok pun nguntung no masyarakat. Si ditok niku wong nguntung no masyarakat. Lumen. Nomor kali al-qanaah. Al-qanaah mun kula ateni cara Jawa mawon nriman. Bahasannya nanti pada bab-bab masing-masing. Nomor tiga, al-hilmu. Al-hilmu artosin itu sifat yang artinya double. Wong Jawa nek maknani aris. Aris itu artinya sabar lan ngapuroan. Aris ilmu, sabar lan ngapuroan. Dalam definisi yang lain, ilmu artinya tidak tergesa-gesa di dalam menghadapi segala sesuatu. Tidak tergesa-gesa di dalam menghadapi segala sesuatu. Itu jenisnya ilmu. Nomor papat, at-tawadhu'u. Andap asor. Mungkin enten prinsiane. Andap asor terhadap Allah. Andap asor terhadap sesama manusia. Nomor lima, at-taubah. Maknanya tobat. Nomor 6, as-sabru, sabar. Nomor 7, at-tawakkulu, pasrah. Nomor 7, as-syukru, syukur. Nomor 9, ar-ridho, ridho. Nomor 10, al-khasyah. Al-khosyah itu wedi. Wedi itu para bapak bahasa rapi kuwata. Enten drohbah. Enten
khauf, enten khasyah, enten haibah, rohbah itu lebih wedi. Wedi karena memandang wibawa yang dihadapi. Wedi jenenge rohbah. Enten khauf, mutlake takut, pokok takut menipu jenenge khauf. Menawi haibah, ini haibah, pulau kemalik, sing rohbah niku mau takut karena menghadapi siksanya. Biru uangnya, menghadapi siksanya. Ini haibah takut karena memandang wibawanya, wibawanya yang dihadapi. Kalau khosyah, khosyah itu takut yang disertai dengan berusaha menghindari apa yang ditakuti. Al-khasyah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Kaulane bisa mau sing yaksa itu mengulama. Yaksa itu apa? Takut tapi berusaha menghindari yang ditakuti. Upamane para bapak berpapasan dengan singa. Nek takut menengkok, ngoplok sampai ke puyung tapi gak melayu. Itu jenenge khauf. Karena tidak berusaha menghindari. Nek petuk harimau terus buayu merek wit lopo cik selamat itu jenenge khosyah. Ya. Ulama dateng gusong itu takut. Takut, takut apa? Takut hodobe Gusti Allah, takut siksane Allah. Takut hodobe Allah, bendune Allah, takut siksane Allah. Kemudian menghindar apa yang ditakuti. Napa sing ditakuti? Jadi wow, hodobe Allah, siksane Allah. Nganggo napa bertaubat, ibadah sing sae, akhlaki karimah. Itu jenenge takut dan berusaha menghindari apa yang ditakuti. Khosyah nomor 11 zuhdu. Zuhdu itu hatinya tidak terpengaruh dunia. 12 al-ikhlas. Ibadah yang hanya karena Allah. 13 al-wara', wirai. 14 al-wafa', memenuhi janji. 15 ar-riyadhah, ngelatih nafsu. 16 ghairu dzalik dan lain-lain. Itu sementara kalau sampai ada 15 dulu. Tunggale sekuatah. Lalu sifat-sifat nafsu yang tercela, enten pinten. Niki sementara saya sampaikan ada 15. Satu al-bukhlu, kikir. Dua al-hirsu, rakus dunyo. Tiga al-hasadu, dengki. Empat al-kibru, sombong. 5 asyahwatu. Asyahwatu. Asyahwatu sahabat selalu ingin nuruti nafsu. Selalu ingin nuruti nafsu. Sahabat. 6 ghadab. Al-ghadabu suka marah-marah. 7 al-lawmu, suka mencela. 8 al-hawa. Al-hawa kesenangan. Senang, kesenangan. Kesenangan. Nek sahwah kepinginan. Nek hawa kesenangan. 9 al-makru. Ngereko doyo.
10 al-ujubu, ujub menganggap dirinya lebih baik dari yang lain. 11 al-ghaibah, al-ghaibah ngerasani. 12 ar-riya, ibadah tidak karena Allah. 13 al-zulmu, berbuat aniaya. 14 al-kadibu, bohong. 16-15 al-ghaflah, lupa kepada Allah. Al-ghaflah, lupa kepada Allah. 16 wiru dalik, dan lain-lain. Beniku sifat-sifat nafsu. Kemudian yang ketiga, al-maudu'. Al-maudu' itu judul. Ilmu tasawuf itu judulnya apa? Judulnya apa? Kapan ilmu tasawuf? Ilmu yang untuk mengetahui kondisi nafsu. Nek maudu' judulnya nafsu. Judulnya itu nafsu. Nafsu. Di mana nafsu itu menjadi empat sifat-sifat yang terpuji dan sifat-sifat yang tercela. Jadi maudu' itu judul. Jadi judulnya apa? Nafsu. Ya. Dipandang dari sisi bahwa nafsu itu dapat ditempati sifat yang tercela dan sifat yang terpuji. Kemudian faedahnya. Faedahnya mempelajari mutasawuf adalah untuk agar dapat sampai kepada pembersihan hati dari hal-hal yang selain Allah dan menghiasi hati dengan selalu memandang kepada Allah. Faedahnya ilmu tasawuf adalah untuk dapat sampai kepada pembersihan hati dari hal-hal yang selain Allah. Nuwun sewu para bapak. Mata memang memandang lahir. Tapi hati harus selalu memandang Allah. Nuwun sewu. Nek kula nyekeli gelas, mata saya melihat bahwa tangan saya memegang gelas. Mata saya memandang tangan saya yang kiri mengambil tutupnya gelas. Iki jenenge liyane Allah. Tangan kula sanes Allah. Tutupi gelas niki sanes Allah. Gelas niki sanes Allah. Banyu niki sanes Allah. Nek kula ngombe nuwun sewu bismillahirrahmanirrahim. Iki sanes Allah. Nuwun sewu. Niki supaya dibersihkan dari hati. Kemudian hati digunakan untuk mau selalu memandang kepada Allah. Tangan pun melolor merene cukup jelas. Iki sing berbuat iki Allah. Tangan punya gelas, iku sing maringi Allah. Kalau tidak diberi kemampuan Allah, tanganku tidak kuat ngangkat gelas. Tak kuat. Ini air. Air ini adalah ciptaan Allah. Ta'umbi rasa seger, singgawi seger Allah. Rasanya seger,
dari Allah. Aku nek mangan sego sing muluk iki ketoke tanganku, tapi diberi kekuatan oleh Allah. Tanpa diberi kekuatan tidak bisa. Buktine wong setruk. Wong setruk mboten diberi kekuatan dari Allah, mboten sakit. Wong setruk kengken ngombe, mboten sakit. Ini karena tidak dibekuatan oleh Allah. Niki dalam jangka, ye, dalam rangka ngamalno la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Niku biasa kula pengen ngucapaken tapi belum masuk di dalam hati. Belum masuk di dalam hati. La haula tidak ada daya wala quwata, tidak ada kekuatan illa billah kecuali dengan pertolongan Allah. Dengan midanget niki pengumuman ada pengajian. Sak temene pengin teko ning rumput lor tapi dilalah arep buta sepeda motore dikowanahi. Kersido buta. Untuk arep budal lakon dilalah anak eloron dadak gak sido budal. Sakit dimuji meriki niki la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Niki tegese membersihkan hati dari selain Allah. Dari selain Allah. Aja rumangsa duwe kekuatan. Aja rumangsa duwe daya. Sampai kalau bapak pengakuan ini menjadi sabab musabab dingapurane dosa. Menawi kula pengen damel pakaian, damel sarung, damel klambi, kok apik maca alhamdulillahilladzi kasani hadza tsauba min ghairi haulin minni wala quwwah. Nganggi pakaian itu, nganggi klambi, nganggi sarung, nganggi kubluk, bartus muni. Alhamdulillahilladzi kasani hadza tsauba min ghairi haulin minni wala quwwah. Alhamdulillah kepada Allah yang telah memberi pakaian saya ini, ya, tidak menggunakan daya dan kekuatan saya. Lu ngakoni ngoten iku lho nganggo pakaian wis ganteng di ngapura dosane. Di ngapura dosane menawa jerone ati ngakoni ini bukan daya saya dan bukan kekuatan saya. Setiap napa mawon kembali kepada Allah. Niku sing dimaksud mburi selalu memandang kepada Allah. Para bapak seger niku nek mboten diparingi Allah mboten saged. Kula nate para bapak diabet kula niku naik. Diabet niku penting manis. Insyaallah udara panas ngulak. Kula bene aku lek entek sak botol. Bar niku wis ngelak malih. Entek sak botol malih ngelak. Sinten selate ngalami diabet. Kuwi ngoten iku napa malih dombene sing legi ngeten lambah ngelak. Niki berarti sing gawe seger iku dudu bayi. Tapi Gusti Allah. Para bapak cerita ya. Nabi Sulaiman alaihi salam. Niku ratune wong zuhud. Ratune wong zuhud. Zuhud niku hatinya tidak terpengaruh dunia walaupun kaya raya. Walaupun kaya raya. Keratone mawon terdiri dari emas, perak, intan, mutiara. Mahligainya dari emas Nabi Sulaiman. Kok darani zuhud? Sebabnya rakyatnya dingoni panganan sing enak, dewe-dewe
dari dahar roti gandum. Oh bapak, gandum-gandum sair, sanes gandum khintoh. Gandum itu bahasa Arab kali sair ambek khintoh. Nek sair itu gandum sing kasar. Cara beras, beras nopo pak, sing kemerotok. Nek khintoh itu gandum sing kunel. Nabi Sulaiman itu saben dinten sing digar roti saking sair. Iwa'i uyah. Bendino niku. Tapi rakyate saben dinten itu dimasakno. Dimasakno gandum sing halus. Nabi Sulaiman itu gadah kendil. Kendil niku sekali godok niku sak ton gandum. Bayangkan sepintan itu kendile, sakton gandum. Bengino rakyat itu dibelehno sapi kebun itu 10.000. Kadang di kebu, kadang ganti unko, kadang ganti sapi. Wedhuse 50.000, pitike gak ketok. Niku sing kanggo ngingoni rakyat. Persis SBY ini pak. Sawa sing didhar roti sakit niku jenenge wong sing zuhud. Biasane kula panjenengan nek masak panggang ayam sing didhar panggang ayam nggih sing diwehno guruwe tempe penyet nggih mboten. Dene wong zuhud boten juragane tempe penyet. Duruwe panggangno ayam. Ini yang juhud. Nabi Sulaiman dengoten sing didhar roti sair, tapi rakyate semonten. Barang sudah terlatih, terbiasa, Nabi Sulaiman rada anggak titik. Ngerti anggak pak. Anggak itu nek cara nganjuk. Rada gumedhe titik ngoten. Gusti pengen lereng disik nggih Gusti nggih. Maringi rezeki hamba niku pengen lereng disik genti kula. Nabi Sulaiman. Pirang dina Sulaiman setahun mawon Gusti dengan lereng disik genti kula. Sing ngingoni gak kuat Sulaiman. Ngembon sesasi. Gak kuat Sulaiman. Ngembon seminggu. Gak kuat Sulaiman, kok jajah tuh dinten? Eh saking jajah lo sedino, aku tak leren. Para bapak, tukang masak, sak kekuasaan Nabi Sulaiman dipanggil kabeh, kompon masak. Wangin-angin digawi dino iki aja mlaku weangin. Soalnya ku ngawur-ngawur pasir. Wasir padang pasir diresi disik kanggo toto piring. Toto piring sak padang pasir toto. Menik waya mangan teko kabeh makhluk. Ojo mangan. Wis saiki juru masak tekakno kabeh. Angin-angin kongkon mandek kalih mlaku. Akhiripun jenenge Iwak Nun. Iwak Nun iki kira-kira ikan paus kira. Tengel-tengel Gusti luwe kula Gusti. Iwak Nun dalam aku perai saiki. Saiki sing wae rezeki Sulaiman. Jaluk Sulaiman kono. Pun di Gusti yo kono matur Sulaiman. Saiki Sulaiman sing wae rezeki. Nggih mon. Ngusel Pak. Nabi Sulaiman kula wis luwe. Biasane jam sementen kula mun mangan wareg. Niki dereng mangan ku njupuk dhewe ning padang pasir. Tatan sak padang pasir ku sak wingi sak sedone dilep kabeh. Iwak Nun tok gak cukup durung rasa wareg. Nek bisa diparingi gak wareg, tengel-tengel Sulaiman ibu.
sik luwe. Iku ora bapak. Sujud tapi cuma kapok di sini, kapok loh. Ya Allah. Bama min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaa'a kullun fi kitabim mubin. Apa wae sing gremet ning bumi iki rezeki ku ditanggung mbek Gusti Allah. Ditanggung. Nggih. Lebihnya niku pun disediani tinggal menjemputnya dari mana. Niku menungso sing bingung. Ku tak jituk liwat ndi rezeki. Saking bunginya Melayu Malaysia. Melayu Singapura. Melayu ning Papua. Lapa Melayu-Melayu menjemput rezeki. Pun disediani rezeki ini. Menjemputnya. Karek jituknya liwat. Kalau bapak enten sing liwat sawah, enten sing liwat laut, enten sing liwat gunung, enten sing liwat perdagangan, enten perusahaan dan lain-lain. Itu sedoyo Gusti Allah. Kalau bapak sampai enten Nabi Sulaiman dibutuhno keajaiban. Sulaiman dalam Gusti sembahyang nang pinggir laut. Nggih. Sembayang pinggir laut. Bendino ku ngarepe sembayangi Nabi Sulaiman. Iku diliwati semut. Semut darat pak. Sing rupane coklat itu loh. Gedene sak kelangkerang. Sing rupane coklat. Niku nggawa godong. Godong sing diteles kira-kira gedene. Niki kira-kira seperapate ini. Iku dicokot kali semut. Melaku ngarepe Nabi Sulaiman di sembahyang. Terus teko pinggir laut menenten kodok. Kodok niku men menjemput. Semut itu terus numpak di diri kodok. Dibeto teng tengah laut. Ambles. Bareng ngoten terus muncul numpak kodok diterno teng pinggir. Terus semut niku melaku maneh. Liwat ngarepe Nabi Sulaiman. Iku sehari 3 kali. Bareng wis oleh 3 dino. Kok ngono terus? Disetop oleh Nabi Sulaiman. Semut mandek bisik. Nggih, ya Nabi Allah, ya Amirul Mukminin enten napa? Aku perlu takon. Napa Nabi? Awakmu ku bendino. Mesti liwat ngarepi aku sembah yang ping telu esok awan sore. Kapan tekan pinggir laut mesti awak numpak kodok diterno tengah-tengah laut ambles ambles terus muncul maneh awak mesti gak nggowo godhong ijo liwati ngarepi sembahyang iku laopo ya Nabi Allah. Kula niki makhluke Gusti Allah ditugasi oleh Gusti Allah. Kali malaikat ditugasi Gusti Allah rupa kodhok niku malaikat. Sebab Gusti Allah niku gagah makhluk niku sebangsa ulat, sebangsa uler. Ning manggone niki di dasar laut, ning cepitane batu karang. Ular niki mboten doyan tanduran laut mboten doyan. Di gegodongan laut mboten doyan. Nek piambe badhe metu wedi, wedi disaut iwak. Jenenge ular. Nek metu wedi disaut iwak, niku nggih pengen mangan. Gusti Allah niku mesakno. Mulane kula diutus Gusti Allah bendino kirim godhong saka darat 3 kali nggih ngirimi makhluk Allah iku kuat. Masyaallah. Yen ten karo Bapak. Kula pengen sami nggih
dahar niki ledar sego angen-angen no sing lindir sego ku Allah. Jadi hatinya selalu mandang Allah. Bajur ana lawuh lawe napa sambat terasi ambek bakaran bandeng. Bandeng sing gawe Gusti Allah. Nggih, lombok sing gawe Allah. Uyah sing gawe Allah. Maya dulek ambek bujuku lembut sing mulek niku bujuku diberi kekuatan Allah. Nggih, niki mungkin menawi badhe dar mesti bismillahirrahmanirrahim. Nek kaelih Gusti Allah, masyaallah, langsung bel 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 entek mari masyaallah. Eh, bu. Nek kurang asin mesuk-mesuk. Nek kakasen mesuk-mesuk, kejemeken mesuk-mesuk, lali menawi Gusti Allah. Jadi faedah ilmu tasawuf niku. Jadi hati ini dibersihkan dari ingat selain Allah. Ya napa yai kan iku nyambut gawe dagang. Nggih budhal dagang bismillahirrahmanirrahim. Golek rezeki sing halal kanggo ibadah maring Gusti. Kuwi mlaku iki dibarengi kali pikir la ilaha illallah. Mengke kang lungguh lungguh nunggoni dagangan. Cuk lere-lere teng riki Idul Anfas. Hidu angkos, hidu niku ngerokso, angkos niku nafas. Mlebune ambekan, metune ambekan, dibarengi kali iling apa. Ya mesti enten wong sing moro, ngakone dagangan, alhamdulillah. Sing nekano Gusti Allah. Aja rumangsa larut, wong genahku tak dukuno ya. Aja sok ngono. Sing gawe laris Gusti Allah. Ya jaton yen wong pengen delok niku sing dalo pengen iki Gusti Allah. Ana wong karep tuku sing maringi karep ya Gusti Allah. Enten wong kuat bayar sing mari kuat bayar ya Gusti Allah. Iki balik mon sedaya tengene Gusti Allah. Niki faedah ngaji ilmu tasawuf. Eh kok menawa suatu saat oh jenenge wong kok diuji kali Gusti Allah sampe ngebur sumur kok metu lumpur pamane wengi tentang balik nang ngene Gusti Allah sing ngesakno Gusti Allah kullu syai'in minallah lahu hikmatun segala sesuatu yang dari Allah pasti ada hikmahnya mesti ana hikmah entah kita ini tahu hikmahnya atau tidak. Ini pasti ada. Enten hikmah. Itu balik dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini nek tidur no terus ini. Nek dilarani wong. Iku tambah sakno ambil sing larani. Hasan al-Basri ini ku nek dirasani wong. Iku tambah sakno. De aku kok sakno li ambek wong sing ngrasani aku sakno. Mugo napa ngrasani niku bahayane gedhe. Terus Bapak ngrasani ku nek jarine wong ahli fikih. Iku dosa cilik. Nek wong ahli fikih ngarani ngrasani ku dosa cilik. Mulanya sampai cekelan pakai tok niku atos hati ini sembrono gak takwa Allah. Apa dihukumi dosa cilik li umumil balwa. Mereka ngerasa niku coba sing wis kadung merata. Coba sing wis kadung merata. Mulanya dosa cilik ngerasa. Kalau Bapak niku nek pakai nama. Padahal kanjeng Nabi jambut. Dawe kanjeng Nabi iyakum wairi batah. Hindarilah ngerasani. Iyakum wairi batah. Hindarilah ngerasani.
Fa inna fiha salasa afatin. Karena ngerasani itu ada tiga bahaya. Tiga bahaya. Al-ula la yustajabu lahu du'a. Al-ula, yang pertama, doanya tidak akan dijabai. Wasaniyatu la tuqbalu lahul hasanat. Yang kedua, amal bagusnya tidak akan diterima. Wasali satu tazidu alaihi sayyiat. Yang ketiga, amal buruknya selalu bertambah-tambah. Oh Bapak, dikoyok niku wau kelambi colongan ning suci digawe sembahyang sah. Tapi kanjeng Nabi dawuh membeli 10 dirham, yang 1 dirham haram, yang 10 dirham halal, selama gumbale si ono salatnya tidak akan diterima. Ngrasani ya ngono. Dipandang dari umumil balwa ciri dosa cilik. Ini kan Nabi dawuh ngerasani ini luwe berat ketimbang zina. Alasannya ditanya, kenapa ya Rasulullah wong zina bolak balik banjur tobat akeh sing ngalami. Tapi wong bareng ngerasani terus moro jaluk ngapura ngaku ngerasani gak ono. Enten bergelasani moro sing dirasani jaluk ngapura ngaku ngrasani enten mboten. Mulane kanjeng Nabi dawuh si abot ngrasane mbek zina. Tapi aja dianggep zina ku dosa cilik lho. Mantenu ki ngrasani Nabi dawuh iya kumbel ghibah hindari ngrasani, hindari ngrasani. Pro Bapak Indonesia wong padha gelut mawon. Demo mawon. Ya kekerasan mawon. Niku timbule ki saking rasane iki. Masyaallah, mergo ngrasani kanca bayari telu dawuh Nabi. Siji dungane tidak akan dijabat. Dua amale sing bagus ora bakal diterima. Amale sing ngono bakale tambah-tambah. Lho Bapak, ngrasani ku mesti timbul mengki adu-adu. Nabi Musa dan kawan-kawan di sahabate Nabi Musa. Kono pecek klik ndonga ning Gusti Allah ambek salat istisqa. Selama 3 hari terus menerus salat istisqa. Tapi Allah tidak memberi hujan. Tak mewah. Akhirnya bareng mentolong dino Nabi Musa nyuwun peso. Tining nopo Gusti, kula istisqa tigang dinten kok mboten pengen ijabahi, mboten paringi jawah. Musa, aku gak bakal ngijabahi jamaah sing donga bareng-bareng. Nek ning jero niku ana wong sing tukang aduan. Nabi Musa protes, Gusti, pegatin Gusti, tunjukkan siapa dia, nanti akan saya keluarkan dari jamaah. Bisa Allah dawuh Musa, wong aku iki nglarang ngadu-adu, malah mbok kongkon ngadu-adu. Dari didudono kan ngongkon ngadu-adu. Nah, para bapak, nah terus mundi Gusti penyelesaiannya, tobat kabeh. Ahli sedaya sami tobat terus istiqo langsung diparingi jawab. Itu bro Bapak. Mboten mungkin wong tukang rasani dungane dijabari. Nah itu niki sing kula maksud tau ngrasani. Sehatan Basri ku nek dirasani wong malah sakno ambek sing ngrasani. Utane dipanggil nek dalem bah cekono ayam ya nek. Belen panggangan dimasak sing enak yo terno ning tangga kowe sing rasane aku aturno salamku mbek aku jalukno ngapura
aku durung bisa males sing sak pasu. Terus saya iki ngelasari terus sik diwehi kuping terus. Napa kok dawuh ngoten sakno ambek sing ngrasani. Bebungo ngrasani iku kanca bayane semonten iki. Tegakno salamku ya Nak, aku jaluk nang ngapura durung bisa males sing sak pasu. Kono napa wong sing gawene ngrasani niku bijine nek dituntut amal kebagusane duwe wong sing dirasani. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim ba'amina nafi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'amati barakatihim wa dinal khusna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.